Ngapa Arep sih? nanti. Lah emangnya ngapa to? Ya takut wae arep nanti lho. Anggone Nunit. Ngapa sih? Berdua-duaan lho. Lah ya bene iki bojoku, Kak. Lah iki ngapa lho ning kono? Ngadem. Ya, Pak. Ya wis, Pak. Ya Mas Yara. Ya. Ih, lihat Pak Tor dari Nunit. Berada lah. Apa sih? Wis tanya lah. Mbak Nik. Nunit enak ngomong. Ditelepon kat mau enggak ndang rene to? Rimes lho nih, jane kon ngapa lho rene? Ya makane ge ndang rene lho. Gerak sampe kopi dadak kon rene lho. Pakai wetan ya? Kene wae sumuk. Wedangnya lagi apa pahit? Kopi apa teh? Kopi ya, kopi. Kopi nit pahit. Untuk pahit, Nit. Untuk Iya ya. Paling juga motor. Aduh. Motor deh. Ayo ya. Coba. Ayo aku. Nit, Nunit. Apa sih menolak rene barang? Lah ngopo to iki, Mbok Ben lho. Lah, Wong rene wong dolan kok. mulane ora dhewean to anake bijak. Enel kayak iki. Mbak Nit, ini Nunit. Nang mburi ra nggae kopi. Nunit. Apa ro? Ini kayaknya nyalok wedang nih anak Pak Tor. Ih, bikin ngopo sih rene balik kono lho sing aku lho. Ini Pak Tor lo. Ayo balik wae kono. Nggak bisa. Aku alasannya harus jalan ngombe aku. Wes kita ngombe kon ge balik kowe enggak usah sing aku kowe. Iya, aku pengen delok Pak Tor lo. Kok iso? Segilit ae ya. Dilit wae Pak Tor di bojo kok. Halah. Segilit ae ya. Oh iya wis kon ge balik. Awas kowe randang balik. Iya, iya. Tak usir kowe. Cepet kabi enggak sih? Pantes enggak sih? Ya pantes lah ya cek out wae lho, Nik. Cek out wae ya. Heeh. Jan gak duwe sim. Iki ngapa lho ra ning kono ra? Ya pengen melok ngobrol wae. Mbokan kowe ban njaluk wedang balik. Kok ben lho pengen ngobrol lho. Oh, Mbak Niki ngopo to kok kayaknya aku kaya ngono to. Kaya ngono apa sih ra? Lah kaya enggak seneng. Ih, kowe jauh fitnah ra. Lah kuwi buktine. Mau pinter ngomong. Bene ngopo lho lah. Ji. Terus aku cek out wae ya. Wis cek out kuwi wae kowe. Ciliknya balik aku iki sik tak dolen ngene Nunit iki lho. Iya. Heeh. Sing nelpon ki. Silau. Sapa lho ra sing nelpon ra? Bojoku Mbak Nik, ya sabar. Heeh. Bojomu ra? Lah iki sapa ra? Kok iki ngapa lho motone Pak Tor ra? Hah? Hah? Nik. Salah pencet engko paling Salah wonge. mencet. Wong salah mencet ra? Iya. Nglakoni nang isin kan aku. Nya wedange. Lah mau kaya nek munarah to? Alah mbok balik gatel kok. Lah ngopo